lanang karo entute wong wedok iki banter entute wong lanang. Lah kok. Lah cedak mik kok. Ya cedak ya banter wong wedok. Lah kok iso cedak salon kok. Lah kok nane hapere kok. salon haper gember dadi dadi suarane iso ngene bebebebeb rumangsaku wong koke wong iki omongan ditangkap paling tidak awake dhewe kudu menghibur matur nuwun wulan sura iki wulan king becik apa meneh tumrape wong Jawa ki nalurine wong Jawa nek wulan sura sok kala mangsane ngumbah sekeing gaman kuwi ya Pak aku yo aku yo ngumbah tanggal 1 tak umbah tanggal 1 sura tak umbah kembang telon kembang macan kerah kembang sak wernane kembang tanggo ngumbah gaman gamanmu apa lho akeh enek keris enek tombak enek pedang gamanku lho sing hebat gamanmu apa lho sertifikat omah iso di